Oke guys, selamat sore. Kali ini kita akan ngeplak mak sawineh. Kalau ini kalau asik, nggak petuk ini seneng aku. Oke guys, lanjut lagi. Pangeso. Basah demek. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Pengote barang sajam. Ayo, godhong Mbok Ewi. Mana Mas po? Sawi hari ini menune tekmen Apa? nang sawah. Ngono ae, enak-enakan ya teh. Saiki istirahat makan buah jambu kristal. Lalu ramban aku. Ramban Cipir. cipir merambat kawat ra mampir pokoke liwat. Ngono. Iya no. Nak liwat ya. Ki jaluk ta we. Kak dong. Kesuwi kak mangan jambu untuk loro. Ora boleh Cilik tak lho. ngomong. Aja ki wis tak iris-iris kok. Tak iris-iris kaya manggis, tak rajang-rajang kaya kembang. Jaluk kan? Kembang melati, kembang mawar. Pengen tak ya em? Apa? Bagi-bagi. Apa kan? Ratik mblorok. Kena dolar. Gak. Kena anu kuning. Coba. Nama diulang. Hah? Iya. Kakak itu duduk deh. Ih melarat lho. Lihat ini ketok. Siapa ngarit? Enggak. Mau itu nih. Mbak. Ayo. Udah, krek dinteni kok. Jangan itu toh. Biasa bisnis ganja. Yo. Ya karo golek mboke. Kayak bisnis apa emang? Iya, ndak menganu. Bisnis gajah. Ya Allah. Ganja ki maksudnya ganja ki ganjaran, guys. Duduk ganja wong-wong kaya wong sugih-sugih, wong anu ngono kae bisnis ngono kae ganja ki ganjaran sikile. Saya kandel guys. Ya. Ora nek duwite iki, guys. Saiki kan nek katoke jero mangkane kandel aku tak golek mbok ya. Terus. Mbak. Kowe jane semayanan karo wong nek nyigrani to mbok ki. Lombok japlak iki jenenge lombok japlak. Iki jenenge japlak. Japlak. Japlak padha nang luar to. Nak ngepek diiris, anu Penting. diret. Bedur kaya ngono. Derene areke tekmen delok to buah. Tekmen ki apa? Delok nang apike kaya ngono lho. Telu wae. Semantel wae kayak ngono. Tak pikir ki disunduki. Aku pertama ki. Kebaga. Asli toh, real toh. Aro original. Orisinil. Sing tak kokak kae, guys. Kelompok apa? Mbak iki jane golek apa to lho? Iki telone gudi lho, Mbak. Bakar. Mbak, ayo. Gudi iki enek pura, Mbak? Enak lho. Enane ke peken njabut teh. Wah, kok kene kok. Kok roh eh? Aku ki rom gone jan-jan golek kresek. Metu kono teh? Piye? Timbang dijabut ya ra kuat, guys. Yo, iman lah dene. Wis ben lah. Delok to, guys. Iki delok to. Yo, delok to.
wong desa iki arep mangan jeruk ae delok kaya banget. Mbak kowe apa? Ibu apa? Gak enak ndoknya, Mbak? Ora enak saiki iki gemak. Gemak melung piye, Mbak? Meke ceritane, Mbak. Gemak enek pelot pelot enek gemak lemuran doake anak. Iya. Anak piro? Mak, lho, Mak. Mbak. Apa? Wah, terus tak betot itu Lah, iya. tak betot. Pocel kok ya ora diduduk, ya ora apa, jan mboke wi groboke karo mbasipun padha wi. Ya gak nek mbasipun telaten. Mari watuk ngombe ngono. Ya timbangane rene sing ngombe tak ombe to guys, siman-man gadir kok. Ayo ta, satu. Iki jane piye to, Mbok? Dijak semayanan wis dinteni aku tiwas ra mek kacang. Ngono wi iki nek dinteni jan biyo gaplek yo. Ojak ndi? Ajak masak bubuk. Bener nang klambimu. Alah. Jak masak. Heeh. Jak masak Masak. jak Enek wong melas aja ya. masak itu loh. Ya Allah, delok masak menembane kok. Aduh, enak tenan. Kalau isine manuk. Ya, Mak, entekno, Mak. Mbok, Isine entekno, Mbok. isine manuk. Kan Mbok, gantek aku gak warek aku, Mbok. Lu cipere Mbok nang jeruk tak peneki, Mbok. Dia tanya. Ya, siket. Ada Ya, iki biasa ada. wong desa ki. Ada. Iya tak jambune di entek wis ae werek celuki randang moro. Yo delok aku. Ini ki nek enek pretes didelok. Terus Kopi jengkolmu. kira zaman. Di kira mantangan apa anu nggon Mbak Min, Pak. Tapi lo. Halo guys, tutorial apa jeruk guys? Kalau lho dhuwur. Katakmu njono sik. Tak nunjuk nih kok tau anu. Teko dhuwur. Wong serudel. Iki dia rada cukur. Sampai Kowe dia rada cukur kok. Kowe dadi manten ora wi bakal manten lho guys koyo ngono wi. Laulo wi. Yo, go. Hello. Hey. Ayo mateng, hey. Wan. Wis manut. Eh, Kira mateng wi. Man, kita nonton dulu. Mang ada jeruk. Nak jeruk dia. Jeruk ini tak. Anu Mas, tutorial ngebrene wit jeruk piye Mas? Allah ki yo entah ki. Mateng wi kok yo. Lho, Mak, nyo. Lho, iki kon di tak icipan. Wetan. Di review. Hmm. News. Jangan kuwi. Aha. dia bingung dia mantene wawan. Jangan inu. Gicut. Man. Potong. Lho ndek ngisak semeni kok. Akan potong. Nduk untuk Kok apa? rasa ngandani kok moro-moro Ganteng. anu lho. Unjukna yo kata ayo. Jane wae cewekmu kuwi jeneng apa? Buah mampir monggo. Ya mana kok kan Wan sing mbok anu ke? Anu sing mbok kene mboke sak kilo kok apa? Kilo. Aku nang kono. Kuwi ora apa. Nak ira kok e. Pokok apa ya? Ang keren. Apa iki? Ang Wis aja didudenge. apa? Lengko nek nganu iki to, iso kesurupan. Jenenge jenenge angker lho wisan. Lah ya angker. Angkar iki jembet. Tak jajale enak ora? Yo tae panggang ngono wae. Kotasen sik wis. Mak. Nek nyumet kan sedot to. Aku ra marai, guys. Iki tenan aku ra marai. Dipletek, dipletek, Anu sapa mau apa budal lek di? Iya. dipletek, Ya Allah. dipletes, Mak. Aku ra marai. Enek sumpah. pletesane wi. Apa nih? Sik to. Bledos. Yo mblewedes iki. Dar. Wis. Sawah rokokan ngombe kopi di kopine, guys. Ndi to, Nggih? Di jikon, guys, kopine. Ada jorok angkrek. Ketiruk. Aku ra marai aku. Oh enak tenan kok mantep pokoknya. Jan. Jan inu anu.
Inu. Wah. Jos. Jan enak era. Wis ra marai aku. Jan lungguh As kedua bontang gram. gede kaya. Lalape lombok wis lalape iki lho. Ya enak tenan pokoke. Wis to. Pokoke dunia itu milik kita Lewat sendiri. dhuwur wae nyelek moto iki. Iki aja ngomong aku ki rokok nek. Lah iki disoteng lho tak ngerti kok. Syuting to dantuk iki. Aduh. Ngene iki lho guys ya tak yo. Endi? Ora metu. Musik urung gawe iki. Endi? Oh. Nek dodone sesek piye, Pak? GO. Nek dodone sesek piye? GO tok ngono. Jangan nih Mas. Jan Oh ini. Astagfirullah. Ngene iki lho guys wong tuwek diwarai ngene iki aku gak marah ya. Ini njaluk dhewe. Lah nyapa to wong tuwek kok marai. Wong tuwek wis lihe. Pokoke memang tradisine ngene iki. Sodol kalau delok nak ngerokok peh. Apa sodol tok sing doyan rokok. Aku ayo doyan saking aku. Lho. Kowe wis duwe adik ra waras wis seneng. ya masakan guyu lho kan. Mak. Rili ra titan iki. Ora menah. Piye, Mbak? Wong Islam Kowe arep rokokan piye ora njajal apa-apa, lo? Mak. Lah iki yung pani kok. Aku udah biar wis nekak. Lah iya. Terus iki kopine. Umpamane. Pomo tapi iki elek guys saking nang sawah iki wis gak enek bareng kopi. Beh. Wis mengisikkan. Lho, Diketek. iki ora nyolong kok mengetek mengizinkan. Lho aku nyolong no mengizinkan. Lho aku ora nyolong kok. Lho iki lho beli dong. Larang ki. Ora 1000 kira-kira. Mosok. Stres ganti bojo ki ya ngene iki. Wis engko jagongan kerano engko Mbah sapa kan jenenge Masipun. sing nyinden ki lho. Sapa? Pawarti. Karo Mbah Warti kok. Bang aku ya ngerokok. Iya no. Surya ya apa? Surya. Aku biyen surya rokokku. Saiki tengwe. Apa? Nglinting dhewe. Mbakku gewol. Bagus kewal. Bulan ya. Copot-copot sing desa. Dan Dapokno sapine jane ta? Ya. HP ku ndi? Keren saya. Kak pakane sapi ki tak dimakani priyo. Iya. Wong wis lemu lho kira-kira. Sok tuku dhewe. Dia lagi mikir banter. Mikir pacar. Makanya nek wong rokok nyedote jauh mesti banter pikirane. Sopo? Ya nek wong Nah, sedot, Mak, sedot, Mak. pikirane apa? Pikirane banter nyedote rokoke jauh ya. Banter deh sih. Cukup. Yo. Nak nan. Sing iki apa ngerokok? Nang sawah. Sawanti. Sawah kono masak ya. Piye to? Pisan masamu kadang nek wis tuwek kadar gula. Masa? Lho. Piye to bijane? Oh aku ki ora nyapo-nyapo nek kadar gula. Iki sane sing ngatur ya, Mak ya. Ana sing ngatur Gusti Allah luwih dinatil. Iya. Rungokno omongane wong tuwek ta. Mak, kene wejangan, Mak. Kowe iki cocotmu kok mbadok ki jeruk ya to? Mendemnya. Luwe. Iya luwe mbadok. Ora dingoni to karo mbokmu. Kurang mangan. Iki jabat. Kacang ki delok entuk wae sak rene-rene lho. Ayo ceket. Mboke iki gobli kok trek. Ayo timbang loro. Delok to culna to Nah, karo ngene ini. lho. Lho, jebui sore dah damput gare reget ae yo ni. Aku satu sih. Lesuk aku. Ra abdus ora sana sawah. Delok to mbok jane akeh lho mbok wae. Iki jane piye to wi? Untuk bisa. Entek rong botol iki. Terang botol masalah. Teh bucuk. Lha emang
Mendem apel karo jambu ya. Iya. Burung dara. Di bocah hari. Delok to, itu sak meneh mbane lho. Ya iya. Iki ijo dabuten ya. Kae lecek stok lho. Iya, ndi? Dewi. Gak nek. Wah. Lho, delok to lho. Iya mitra nanan nandur kacang ora dibabuti. Trawi ro tak peki. Wis lah ngepeki nas tukul kabeh. Gak usah digejiki. Ya wis tra kuwi. Endi ta ndi? Matamu jane wong nomok pece jane. Ya Allah iki tukul mak Iki lho, wesan. goblok. Wis sekolah apa ora jane? Lho. Kuwi jane anake sapa to? Luwuk apa piye? Lho. Krik. Ngono. Tra Aja mur tak babati tok. Kaya iki barang tak babati tok. Oh, tra. Jero ni, Cik. Iya, wis tukul kabeh, Mbok. Iki lho. Kawan yo. Apa deh? Cok akeh yo. Lho 20 menit e. Ya aku nah. Yo iki lagi telu lagi Iyo. kok. Kayo anu Barang. Ben. jambok omongne nak aku ngerokok. Ora. Ngomong nih to. Ora rek tak omongne. Aku mergone ndek ngituk rokok kok sakakno tak nggo ngerokok. Jaluk maksir Mak. Lho, yu ning kene. Tak apa-apa, Rokok tak apa. HS. Rahasia ilahi narkoba. Kok ba. Tuh, Narkoba. apa to yu? Narkoba jenis ganja. Jo nggak dicekel polisi batekne wong. Ngono rahasia aja dilunen-lunen. Ora dosa. Sing gare dhisik ya kono lho kaya. Nggonku jenenge narkoba iki lho. Godhong lho, ndi iki lho. Godhong Allah. puhung. Kadang bohong. Wi enak wi narkoba nagih. Lho kanca. Ndi? Ya wi. Jajak dene karo Kanca Jawa iki. Wi ganja Bedem. dikulup enak era kaprah dikerawu kambil. Duh, ningkir. Apa? Iya Ndi to? Ndi to yo? Kal. Hei kal. Jenengku Ilham, Bah. Juk mau kok. Kal. Nah. Yo. Wan jere. Padha regoke, ya ta? Aku nak celuk-celuk kuwabe tak celuk ile iki lho kowe goblok. Kakan putu iki lho sane. Gak. Aku kuwabe tak colok. Heeh. Aku yo nak nang omah no. Nul yo Tuti, Sri Atun, Tun. Kandhane kakan putu iki. Putusan. Kakan putu kakan putusan anak. hati. Putusan ki lho jabuten le. Wira. Lho iki nasi kilmu ya nek lili iki. Mbok iki terus nandur kacange engko di anu engko dicirne tok ora diundhuh. Wah, mbok ae. Mboke wong sekti lho. Setri mandraguna. Jak ngasak gak gelem nglipir kaya sawit. Wong senek nak lelahi. Dadi batok ya wis. Lah yo. Ya luwes bathuk ya tambah enak to mak awake waras kok. Jadi gak kunangan ya. Konto kucing. Kucing. Apa Lah kesel awak wis to. apa wi? Jenenge. Apa? Kuwi lho. Kluweng. Kuwing. Cacing ra enak ning kene. Cacing tek modar aku. Walah. Ndak karo cacing. Loh. Jere wong kendel karo cacing wedi. Wis, guys. Tak wisi. Ya wis yang ngene guys, ndelok keseruane kontel jaran bajingan. Terima kasih ya guys yang menonton Mak Sawi. Mak Sawi itu ya seperti ini ya. Pokoknya jangan bosen, jangan lupa. Pokoknya dipantau sampai kapanpun anakku putuku monggo silakan. Ayo dicus Mak Sawi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Kasih kecup sih. Boe. Wo apa kowe, Mbak? Dadah, Mbak. Panen. Depanane to. Ya itulah, Mbok yemku. Mantap tak, guys. Dadah sih. Kasih kecup sih. Ketup keningmu, Mbok. Oke.